iki mesti mak-emak heeh. Ya si kakak kulino dah. Dirimu ke wis diwehi papan sakmene jembare lho. Lah kowe basa wong pawon kok kudu mara ae. Menyapa. Cewek-cewek tajuk. Endi? Iki. Endi? Tak parani umure 19 pindho. 19 pindho. Umure tak parani tak kira wenem kon dhuwur kanggo. Iya. Wis tak parani umure 19 pindho. Piro, Pak? 49 tahun. Umure Kuwi untune wis cukul apa, Bro? Untune wis cukul. tukul sitok. Gosok guyu entek untune. Jan ramai itu. Jan ramai itu. Nyapa? Hari ini Jan Justice Piye? Bapak Imam lho. Hah? Syukuran lho. Lah iya Pak Imam iki kancane makmum. Ya aja kaya ngono. Kowe kuwi lho sing aja kaya ngono kok iso. Pak Imam lho, lek ngarep enek imam, Imam mesti burine enek makmum. Enek makmum, Enek sing si tongkas. sapa? Wong entuk bare wudu. Wah, kaya ngono. Imam Pak Imam iki wonge lho. Nomor 1 pimpinan. Nomor 1 pimpin. Apa enek jenenge pimpinan salat kok sing dipimpin oleh Yanto. Kentang apa lek nono ora mungkin. Iya bener Sing penting Pak Imam. Heeh. Bajo neko-neko Ora. Bapak Imam ini memang tasakuran apa to? kitanan Bapak Imam. Oh, tak kira nek peresmian gedang lho. Ning ora itu papat kan. Panggung istimewa Jan, musuh 8 musuh 10 diwehi lampu kelip-kelip kaya ning akuarium. Apa? Akuarium. Lah kowe iki ndungane kok nggo apa Pak Imam? Sing pasti piye? Lho ya genah to. Tasakuran ulang tahun yang ke-5 tahun. Sapa kuwi? Arkananta Radiva Safaras Savana Orkestria. Bawa yang nembut Citra aja jenenge kuwi ya lho. wacanan sing pas to Arkananta Radiva Safatras. Masa maklas belan. Lah iku kaya dhewe Sarfatras ya. Lah iya. Lah ndongakno Didongakne muga-muga ulang tahun sing ke-5 Dik Radiva dadosa putra ingkang soleh migunani tumrap bangsa lan agama. Lan mugi-mugi Bapak Imam Ya. diparingi rezeki ingkang lancar. ya. Mugi-mugi diparingi kesehatan. Heeh. Tak iki. Lah piye wong iki? Dongane. Lah aku muga-muga sing rawone kene gelem guyu. Lah ora gelem guyu tak dongane lara untu. Aja kaya ngono. Sing lara untu. Aku seneng tanggapan ning kene. Lah nyapa? Dimeriahkan oleh Haryok kompak selalu. Seneng ya. Nyapa? Halah. Takjub iki lho. Nyapa? 5 tahun pisan reokan. Lho. Sampai kerepe gitu. Diagendakan kiko. Lah iya. 10 tahun pisan. Lah juga ngono. Bapak Imam iki lho. Bapak Imam. Bapak kontraktor. Nah, tukang gawe omah. Teng digane iso. Tiange gede dhuwur kaya ngono ka lho. Patut lah dadi pimpinan. Patut. Lah iya. Jenenge Imam kuwi mesti ning ngarep. Nang ngarep lho. Reokan lah ora sedulur tajuk rene. Hah? Kompak selalu ora mungkin bapak polisi nunggoni kaya ngono lho. Wajan. Matur suwun, Pak. Pun maem. Lah wis. Oke, Bang. Yo, dicepai jate-jatenya Indonesia. Ada siapa dia? Coba deh. Nabila. Oh, iya, iki coba deh. Nesa. Iki coba. Stefano. Lah step ya iki. Poh Nabila. Loro pisan. Kowe enek setongkes. Coba. Kae dolar ning isar kae. Si mau nih sandiku sini yo. Jadi tajuk kae. Tumi. Lah kok tumi. Oke, kembang desane gini. Wes muga-muga Bapak Imam setelah duwe hajat kini Betul. diparingi barokah uripe. Amin. Masyarakat Tajuk arang reokan delok reok iki mau mulih muga-muga berkah uripe. Allahumma. Tak dongane utange ndang lunas. Amin. Yo, Kita lanjut. oke. Go.
meriah sekali, wes. Dengar lah, dengar. Wes. Monggo sing badhe ngesane patung tambah bayang. Enggak wis pokoke Pak Imam ngono, pokoke bare lungguh berkoprol ngono kuwi ya. Iki mau ning ndi to liyane, Gus? 1 2 3 Jiro 4 6 7 Kayak kursi tok ora enek wong iki. Kamu jangan salah. Lah nyapa? Itu ada orang semua itu. Endi? Aku lihat kan. Kono ora percaya. Tek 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 tek. Jiro 4 6 7 8 9 10 20-an 200. Lah iya. Itu Gus. Kuwi udah tetek ana jenenge ora percaya. Ora enek wong iki. Lah iso. Weh, Jenenge sapa, Nduk? Clara. Jenenge sapa, Nduk? Pera. Nah, Jenenge sapa, Nduk? Bunga. bunga. Terus no. Jadi zaman Pak Imam nanggap wong kucluk. Oh, nek wong iki tekoni lho. Kucluk kowe. lah kudu nek mendo kowe. Lah iki nyauri kok. Jadi apa? Kamboja. Jadi apa, Bu? Dong Kaspi. Jadi apa, Bu? Bawang pring. Jadi apa, Bu? Salam. Jadi apa? Apa namanya? Jadi apa, Dek? Lah iki bumbu dapur tok lho. Lah piye ora enek wong yo. Wong ora enek lho. Awake dhewe iki kon nyawangi lho kae lho. Lah sitok-sitok. Bener nek iki. Sitok-sitok kon rene. Ngapa? Wis dino iki aku tidak menerima jadil. Lah nyapa? Wis toh aku cintaku malam ini ditajuk untuk Tumi seorang. Wis ora apa-apa. Wah, sing tak critakne kuwi to. Iya. Jeremu ayu. Iya. Wong ke lemah gemulai. Lemah gemule. Tumi. Iya. Iya. Ning medeni Gus. Nyapa? Kuwi sangune ayo apik apa lek kare wangi-wangi. Wangi-wangi. Casablanca. Ambune wangi. Wangi-wangi. Heeh. Ora penak kuwi. Nyapa? Minyak kapak. Ojo kowe. Nyapa? Sing ora boyo. Lah iya sing masam minyak kapak ya apa itu. Pokoknya aku tetap setia. Bar kono terus rene. Yo, ayo gas. Ayo gas. Memberikan senyuman pada Tumi. Nyapa, Jas? Lah biasa. Ngapusi kowe. Kowe natap kene duwe 20.000. Padine. Adine jalan. Nek iki aku. 50.000. Min. Kok iso men lho? Lah lek aku mulai ora nyangoni Tumi gitu kepentok. Oh iya. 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 Iki aku. Ya, iki lho. Loh. Tes-tesan ya. Gus. Kabeh manut cuaca. Gus kabeh manut cuaca. Cuaca piye? Mbak Fitri, Piye? kabeh manut cuaca. Cuaca. Ndas-ndasane kegantengan. Iya. Kuwi manut cuaca. Cuaca. Ibarat lek aku wis ngene. Iya. Tek tek tek. tek. Mesti muni. Oh, Delon. Ya. Nah, muni. Apik ya. Ganteng, Bos. Aku yang mesti luwih apik iki. Loh, kegantengan Sik urung. termasuk kegantengan. Loh, lakon iki menang keri. Loh, Lakon
lakoni menang kiri lho. Lho, kegandengan ini termasuk memperingati setrum budaya. Setrum iki. Lek gandengan iki setrumnya mesti gede. Iya. Lho. Apa gitu Mbak? Tembangnya biasa ngene-ngene. Lah malah kok tari. Sekading dia udah boding. Ora ngono kuwi. Delok ta? Kuwi ngono kuwi jenenge tari. Tari Apa? monyet. Tari kroto. Delok ta? Tari semut. Delok ta? Ya. Tari semut. Menak ya sih. Soe, lah. Sangono lah ben muni. Kamu ya wi. Ora muni wis sanggup. Kamu rane. Anu Pak, anu ngile bedile Pak, tak gebedek ae Pak. Wong kabeh iki manut kegandengan kok. Gandengan lho kok malah malah cokean iki. Aku delok mesti nyaring. Nyaring. Soe. Tuh ibu. Pun matur suwun. Wah, kabeh iki manut kegandengan lho. Das-dasan iki wis pengaruh lho, Gus. Mulane Lah nek aku elek lho, Gus. Ya ora ketak klotak-klotak ya ngono lho. delok to. Santai iki jam malam delok to. Aku double foto deh, Jas. Baik, Mam. Kecamani aku, baik, Mam. Blendes. Tenanan loh. Gede. Pol.
Allah tua rapi perawan yang pengiran Yesus Lambar kiwati karapani dos Romano ngono ta. Ya. Ya sik kalih dijak rawa. Bagaikan apa jenis kopi dan susu. bagaikan tawon mencok neng watu nyapa mau iso Si wedok gede dhuwur putih. putih Sing lanang gede. sing lanang gede butel ya ayo kenyataan aja Gede dhuwur. gede dhuwur ayu putih Ibarat dada 2 meter 40. 2 meter 40 Sing lanang salah cohong ngilang dasi lho ora ya ngaku. mlaku Wedok dhuwur. wedok dhuwur Yang dhuwur. wedok sing lanang jijit ta jijit nah iya toh Lakrono. heeh Sret. red Sret. lah iya toh malah kaya anu kaya nuntun mentok ora ora patut ya yo si kapung wedek ora patut bae yos das kuntios yos das kuntios yos das kuntios Yes. Yes. yos Kita ulama sabirin ya. yos das kuntios Aja pecicilan ae lho terus kok yo. ngenyek karo aku sing nyek lho Udah aku gede gagat gede dhuwur karo Nabila ya pas jajal kowe potongan kowe mie ayam alam mesti belum mending karo potongan kowe busi lho busi yo biyen nanti bae kowe kok kenapot ya perkenalkan aku wong masyarakat Rajakerung aku tanah kelahiran Ponorogo Indonesia asli ibu kota Ponorogo dan ini Pak aslinya Surabaya dengan tidak mengganong dalam acara lek ora tanggapan ganong kerjane ning jero kebun binatang apa padane ketek aku wis golek kaya ngono kowe golek ngalah pinter hati-hati dik karo terbesi dik sorry mas tabuhe keleri kenong ya udah marah ora penake iki ora tau wehne lho guys Ya, aja lo. Nyapat Dos. Lho, bae lho. Mlaku dhewe lho bae. Nyapa to? Pikiranmu lho sing ngeres. Pikiranmu kleru, Bos. Heeh, ya. Padahal ketok Padahal heeh. kowe lagu ya ki heeh.
Lah lagu, padahal lagu lho. Lho, wonge lho ora gelem nyedhek kowe. Watu cilik arane krikil. Iya. Serok cilik jenenge sotel. Mentol ning dada. Kutil nyapo. Nggih. Tak batin. Guyu ya. Anu Dek Stefani, kamu kenapa ndang? Kenapa kamu tidak mengedreki anu numpak wit kopi? Kenapa? Wedi karo pedange ngono lho. Kenapa kamu kok tidak mengedreki itu? Oh, dikeroken. Iya, itu melekeroken rawe wong piye lho. Kenapa, Dek? Jujur aja, Dek. Mas Jessica sama Mas Agus itu ibarat kamu no manis siapa? Manis gula no. Lorong tuh am. Asli kelingan anu tekem. Tekonononya Apa? nyanding. Apa diragu nganding awake kae iki? Dek. Kamu ireng. Anu kamu yang sangat ireng sekali. Gus, Mbak Fitri, ora gelem nyanding jare nyawuri kene cowili kok. Masa. Ya cowili. Aku mah kleru ya. Heeh. Ora sakit. Cilik awake. Ah. Lah iki lho barange celorot. Gedhi kok kasane. Lah iki lho. Gedhi kok kasane. Oh, guyo. Udah guyo ya. Lah rek yo. Model kok temburan. Lah kan awal aku diplekoto terus iki. Bagian ngene elek. Heeh. Bagian edek elek. Terus ngawe kapan? Gus, innallaha ma'as-sabirin. Wong sabar iki kekasih Gusti Allah. Kowe jare Kowe pengen dadi kasih Gusti Allah apa ora? Iya, iso pengen. Lah iya sing sabar. sabar ade. Wong sing sabar iki sabar subur. Sabar subur makmur. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu Babika amatu. wa ala rizqa panartu. Lah la posto opo. Bi rahmatika. Ya arhamar rahimin. Amin. Anu, Stefani. Kemarilah. Mari nyanyi dangdut. Ani. Nyanyi. Ani. Saya adalah Komara Mari-Mari. Komarudin. Roma. Roma kan bar lumaning anu Mandarin iso basa. Ani. Ani, apakah kamu doyan pentol? Don. Iko hilang. Kowe aja ganggu Ya, aku gunamu dhewe kalau Iya, gunamu. aku gentenan karo kowe. Ayo Dek Ani. Bila kamu di sisiku, hati rasa sadu. Wih, enak ya. Terus jane. Satu hari. Unak toh Mas. Ora sah maido iki lho variasi. Kowe teh penting nyanyi ora sah maido bature. Aku menghayati loh. Aku itu seperti itu. Iya, Roma ya Roma. Jangan kamu satu loh. Aku ya rumah. Kamu di mana? Bila kamu Satu hari. satu hari Satu hari bertemu hati rasa. Anine rodok slendro iki. Ora moro-moro iki. pipis ane ini. Cek bokonge loro iki. Anine lijono loro. Ngono kuwi kudune ya, sing lanang ki kudu sing pinter. Lah iya. Oh, begitu. Heeh. Ya. Carane lek pomo gawe cara iki ora iso ya cara liyane. Ya. Contone Ya. tumi. Alah, tuma tumi. Tanggone tumo. Ya, ayo. Wis. Ye. Watu cilik. Terus ki lho tak kei jimat. Lah, aku main- Engko mesti demen kok. Lah aku mana kali. Ya, ya. Lah iki lho. Nah, Nah, iki lho jenenge Romeo. Apa ya? Apa iki? Lek Kastor. cara cah nom kan ngono kuwi. to. Astor ya, astor. Lek dikei coklat iki berarti piye ngono Oh mesti iya, paham. dia coklat, Gus. Anu Valentine. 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 Zamanku ben Valentine. Alah, kowe lek ane tau coklat. Hah? Akeh Coklat apa? Apa ya? Telak lencur. Dang. Ya.
Kene ya. Ah, Jare sing apik sing romantis. romantis Gus. Jan sepawakamu ge. Loro pisan. Wis ya. Ya, Ya. Lu Raji. Patu ngopo? Kamu kok gila tak sih? Aku padahal wes mau enak ya. Iki pamane Gus. Wes aku menghayati loh. Ngomong kowe dadi wit. Gak Tapi sing contohnya aku ya. lah ya sing dansa aku kowe dadi wit ya. Ya aku tadi ya. Ini aja tak uyui loh ya. Ora. Biasanya kok uyui ya. Belum para-para ngono kuwi. Kok biasanya uyui wet iki. Ya lagune kowe ya. Aku wet. Kowe dadi wit nang dhuwur to. Apa? Wet apa iki? Anu, he? Wet apa iki? Tersi. Iya. Hei, coklatmu hei. Hei, coklatmu hei. Iya, Mas, anu Mas. Gala-gala Mas. Lah ya kok gala-gala lho. Ya ya iki dadi wit, Pak. Luroji. Yos, kleru sing kok cokot iki lho, Yos. Yos, Mbak Fitri. Apa enak wet kok dibenteng ngene? Apa lho? Dadi wit iki kudu menang. Kudu manut. Wet. Lho, nanti Mas. Ya wes. Aku tak plekote lho. Ditungake. Ya ditungake ya. Ayo, guyon ya guyon ning dhewe aja lali ndongakne. Ora ditungakne ra sangoni lho. Kabare ngono lho. Ora ditungakne sing apik ora disangoni. Iya. Ini kok kayak blasong lah ya. Lho kapan nek mundungakne iku lho kapan? Tahu pernapasan. Gue pilek lah ya. Dungane ya. Ya matur suwun sangat warga masyarakat Tajuk, kaleng kagungan keluarga, mugi-mugi hiburan, mugi-mugi panjenengan sedaya
angsal barokah Gusti Allah. Amin. Ya Rabbal alamin. Amin. Sing pendukung sedaya muga-muga kompak selalu. Amin. Sinoman, tukang adang, tukang masak, kompak selalu. Kompak selalu. Yo, singkat padat, Singkat padat. kita Sing sunat itu, kok sing sunat. Sing ulang tahun ditungakne. Sampun mau. Oh, sampun. tahun. Di Ananda Anu sapa? Arkananta semoga menjadi anak yang soleh, Amin. bisa berbakti kepada orang tua, bisa mikul mendem derajat wong tua, besok jadi wong sukses. Amin. Yo. Lan kadang Bapak Imam mugi-mugi diparingi barokah. Amin. Mugi-mugi apa sing dados hajate iso Insya Allah terkabul. Amin ya rabbal alamin. Allahumma Amin. amin. Monggo singkat padat. Kripik Gedang kripik telo titik edang wadene rata. Monggo Mas Goblok.